Ayo sing apik ning nganggo lendang sing kono dislampirke nggon tangan. Nah. Sampirke ngendi? Ayo kono kuwi nggon tangan. Slampirke kene kudune iki. Hah? Kene. Ora iso kok ditumpangke tangan ngene iki lho. Kaya si kaya mbok mbiyen slempitke kene ngene. Ora slempit-slempitke. Lah piye? Aja lendange dislempitke. Lah? Apa nih? Kebayake maksudnya. Yo tene jengat-jengat ngene kebayake. Ah wis ngono wae apik ngono lho. Ah. Piye kaya gorden? Apa? Gorden. Ora kaya gorden ora. Kan nyokot apa mah aku? Kan apa? Kan nyokot apa? Nyokot persine ae lho kan. Persi nggo nanti. Persi nggo gorden kae tok cokot terus gordene reket-reket. Ora sak cendilane po kan nyokot. Rasa keloro-loro to, wong kok senengane keloro-loro lho. Lah yang liya-liyane do dialem lho, apik-apik kabeh. Tiwi apik, Ika apik, Lisa ki tekan aku kok kon nyokot kawat ki maksudnya piye? Ora kawat, wesi ae lho. Lah iya. Gorden ki ra ono serekane saka wesi ae to, reket-reket. Akeh wesine tok cokot, gordene dipasang ning isore dadi ki malah reket-reket. Dadi kaya leak to. Kene ngakoni nek kaya leak. Iya. Iya, Mbak Tatin Lestari Andayani. Iki sinden antagonis. Oh iya. Ya ora, aku jane baik hati lho. Apa? Jane baik hati. Baik-baik di jalan kok ora baik hati. Iya. Kok ngono kok baik hati ora. Lah aku tergantung lawane, nek lawane marai mangkel ya melu mangkel. Lah kok sik kok lawane marai mangkel aku marai mangkel apa piye? Lah iya lho, jelas kok. Aku urung apa-apa wis dunekke kon nyokot kawat terus dunekke nangka blonyah. Dunekke apa meneh mau? Lah kowe nek tak unekke bendina rasamu mangkel ki mbok ya matur. Pak kula tak rasa melu nyinden ngono piye? Lah aku ya piye nek ra nyinden kok kendile goleng. Ayo kene rumangsane ora apa-apa. Ora lah mbok ngalem aku wae ngopo to? Oh ya, ya wis wedian tatin ngarep nganggo lendang. Wah, jan. Piyai kok kaya ngono lho. Ngapa? Kaya gentong dusung saka kasongan. Ora iso to? Kon ngalem sithik ngono. Ya sesuk tak alem, sesuk bengi tak alem. Iya. Saiki rasa. Ya rasa dialem mau. Kowe iki ya wis gek anu nembang. Oh iki mau ana pamundutan. Ya. Ning kowe nembang sik iki mau ya ana pamundutan nggo kowe. Ya. Napa? Sesideman. Oh iya, saka Mbah Hadi Sena. Oh nggih. Kasidoli wong. Liwunge isih ana dhewe. Lho kowe bengi iki kerejeken akeh kok, Din. Ki, nek ora percaya ki dititeni omong aku ki engko ndak dikira aku gawe-gawe. Iya. Ana sing transfer, ana nyuwun kutut manggung sing nyekar Mbak Tatin saking kula. Oh iya sapa? Sik tak golekane no. Mas Ferry. Ferry sapa? Ferry Suranto saka Bogor. Oh iya. Kirim nang rekeningku 1,5 juta. Oh iya. Kon nembang kutut manggung ning karo kon mabur. Wah iya. Lah aku ora ndek suwiwi lho. Mulane pulune ditukulke sik. Aku anggere tukul tok kerok dadine. Yang ngeribeti kok ya. Ayo. Iki lho, ra percaya wis ditransfer iki. Minta kutut manggung nembang Mbak Tatin saking Ferry Mas Raden Ferry Suranto. Oh kelingan aku. Biyen taune Mbak Yak ning Tangerang yang sering nanggap dari sekretaris negara, Seknek Sinden Tatin Pak Suwun. Ya, matur sembah nuwun. Kutut manggung nek dadine pleci piye engko? Ora apa-apa, sing penting ana sing nyuwun kok. Ning kutut manggunge penake engko gara-gara. Ah, engko gara-gara siap kutut manggung belajar. Ya. Matur salam kagem Bagor Brand. Oh iya. Oh, sing salame ora bae. Mas Trisna kuwi wartawan RCTI kuwi. Sesuk sapa ngerti kowe diangkat ning anu kae apa program jam 1 awan kae? Apa? Silet kae. Silet. Sinden antagonis ya. Monggo nggih. Sugeng dalu Pak Seno nyuwun lagu saking kula Nuryanto Karangrecek tukangipun Pak Joko Laksono. Lagunipun nderek ya lagune nderek ya dikeki apa ora ya nderek aku pokoke ya monggo ki tembang sik sesideman sik nyo amplope
Aku nek karo kowe Surawani. Saiki wis apian to. Wah, kowe. Ora dibahas. Biyen aku karo kowe apian lho, meng kowe iki ra niteni karo aku tampani sik. Tampani. Alhamdulillah. Matur nuwun nggih, Pak. Kok iki maksudnya piye? Wong Jawa ki mung disingkat kok. Apa wae? Nek kowe iki bentuke apik ya aku ning ngalem wah Datin ki Yunan. Apa wi? Ayu tenan. Wah. Yunan. Dasare mbutewa. Apa? Rambute dawa. Wah. Tur dasare ya liteneng. Apa kuwi meneh? Kulite kuning. Kah aku ora arep ngono sarung kok. Lho, wong Jawa iki iso disingkat ngene kok. Coba nek ana wong anu kae. Ana enak apa jenenge? Enak ora, Pak? Naknan. Oke lho, naknan Bu, iki masakmu naknan. Enak tenan. Lah nek mbutmu walitmu ning iki rambutmu dawa, aku pikiranmu sing elek kok. Lah ya Litmu ning ya kulitmu kuning. Udu mesti pikirane. Wong ora ya nek ora. Dadi aku yang duwe. Apa? Limuceng. Oh, kuwi cangkem elek to. Hah? Cangkem elek. Lah apa? Apa kuwi? Talimu kenceng. Apa sing ditaleni ra ono? Jenengan ora nggo sabuk? Nganggo. Lah kene nek ra kenceng mlotrok piye? Iki raceng kok ndo. Berarti wis ra iso ceng. Hah? Iso wae. Sawe. Sawae. Anu cangkem elek. Dalange njijiki. Kowe kuwi jiji. Wong Ya aku aku nek diwaraki ya ora aku jane baik lho. Mulutku tuh baik. Mulutmu harimaumu nek kowe. Iya, wong aku mung menimbutmu apa rambutmu dawa kok njur tekan limuceng. Lah ya aku ya talimu kenceng lho. Ayo, Nek kenceng ya mlorot ya piye? ndasmu tos. Apa? Ndasmu atos. Ora nek ratas ya piye tenan ndas kok kiur-kiur iki. Oh, mula pantes dijuluki nangka blonyoh wong. Apa? Awal Lah ya saiki nek dipikir ndas nek ratas ya piye? kemucah kok soalnya. Apa? Cangkemmu trocok. Loh, saiki nek sirahe ratas lho nek ra ono bathoke ngene terus piye? Ah iya ya gembur-gembur ya. Lah iya kok. Ah iya, mosok sirahe atos sirahe empuk gulune atos sak ya. Yo dibawani sesideman. Wiwitane anderek sang peke Tuk mumbar. apa meneh? Bathukmu jembar. Ora ya. Oh iya semono kok. Asah dibales ya wis ben. Iya. Pria marai lali cakepane to. Aku pikirane limuceng wae kok. Heeh. Pria bagus kang olah budaya sowan menyang kota gede Bendera terus kan bendera terus ngayung-yung putrane
Umurane pira Mbak Tatin? 1 no. Oh. Kuwi napa mon di anak loro no aku ora iso mbayangke. Ngapa? Nek pas hamil awake mesti saya jebluk kae. Gedhe banget kae. Iya. Bojone nek ngeterke nyinden dadak nganggo tosa. Iya. Kok nganggo tosa ngapa? Ayo bojomu nyopir kowe nang mburi ngapleh-apleh kae. Kayak kena angin kene. Selendang kuning Kang saking wukir suara kurang pramana ning wasis Hangung marang bendara Dyah Sulistya pijer ngincangake alis terus no sesidengan becik monggo luwe becik panen Nana liwat kincanging alis mbok kanggo jogetin ora mung sikile encik-encik. Nek tuntungan le joget piye ngene? Ya ora ya kuwi iso di nenen dentak-dentak dentak-dentak. Ngene
Oh jenengan nang kene iki gek tak. Ngono. Maksudku aku kok sampluk ngono. Ora apa-apa, ora masalah anggere ra gelem bayar ra bayaran ora apa-apa. Ya aja. Nah iya. Sing apik lendange iki dimanfaatke. Ya kok tak manfaatke. Engko bar gara-gara dimanfaatke nggo tutup mripat. Iya. Nggo turu. Ya. Urip ana niki ana turung ngaturno Pak Lurah nek ora ana ahli warise ya sapa Mak iki aku di WA karo panjenengane Pak Untara alamate Klampok RT 15 Trip 2 Giripurwa Purwosari oh iya ki isine apa pokoke panjenengane iki nandang gerah ya gerah terus iki WA karo awake dhewe ya oh nggih difabel utawa cacat oh iya ki kepaleng nglonggarke rezeki awake dhewe kagum panjenengane oh iya nang iki alamate ngendi ya genti nyuwun tulung ora apa-apa ora ana staf-stafe Pak Lurah kene sing iso nyampeke tekan kono nya diaturake Mas Pak Lurah ya oh nggih Pak Lurah katuran Arya Pak Haryono katuran mriki ayo kowe sing grono kok goblok. Lah. Kula mriko. Heeh. Aduh lho, Pak. Piye? Ayo ngepit.
kasih Mas Gun nggih. Heeh, kasih ke Mas ben diaturke Pak Lurah. Ya. Pak sapa? Pak Untara Klampok. Ya. Ki duwe sakit difabel utawa cacat. Ya. Panjenengane WA karo awake dhewe nek ana kelonggaran rezeki ngringanaken beban hidup. Oh iya, ora apa-apa, Mak. Nggih. Tunggu diaturake Mas Gun, diaturke Pak Lurah, Pak Aryan, Pak Aryono, ya men diaturake karo Mas Pak Untara Klampok RT 15/2 Giri Purwo Purwosari. Ngono ya. Mau ya tak suwun rawuh mrene ning ora iso wong mergo panjenengane nuwun sewu tindak we ora iso. Dadi ya aku wis dikirimi videone no. Iya ya ora. Nasi Timur napa sampun sepuh? Oh sepuh jenenge Wepak kok. Oh, mbok menawa. Kowe iki sirahe gedhe kok goblok. Lah aku ora ngatekke pake lho. Ya, iki Pak sapa Pak Untara. Oh. Ya, Pak Untara. Heeh. Dikompliti sisan. Ayo Prastiwi karo sapa? Tatin. Ya, iki no pamundutan Liwung. Kula melih. Heeh. Oh nggih. Ayo Dik Pras. Ya. Waduh. Jemblong, Pak. Jemblong apa kowe iki sindan kok mutahke suguhan barang. Tak pindah mak buak ngono lho. Ah kuwi dadi tandha nek bebanmu iki longono. Iya. Kuwi nek jemblong pas leh muteng ora cilaka to? Iya. Ngerti-ngerti mak grubyak ngono terus sindan kok karindas tok tingil-tingil. Ayo Bu. Iki ya mundhak ayu aduh. Lendange nganti kangsrah lemah. Iya. Lendange kon ngenten iki lho Bu, kon delehke kene. Sesuk ki ya dipaske to, Pras. Sesuk nek lendange kedawan ki dibagi loro. Dalange apa-apa cacat dasare. Apa-apa dilehke, apa-apa dilehke. Ora di. Ayune kok ngene kok. Aduh. Ayo sapa to sing ora ngerti ayune Prastiwi? Sing jeneng Sri Gunung ki ya ngono kuwi. Apa Sri Gunung? Sawang saka kadowan ki to ayu dicedhaki marai mulek-mulek. Iya. Ya ora ya Bu ya. Cantik le dandani 2 jam lho. Nuwun yo, Des. Kurang ajar ta. Iya. Ya wis ora apa-apa. Le dandan pirang jam, Tin? 2 jam. Sing ngomong sapa? Lho lah, wong wedok iki angel lho Pak dadi wong wedok dandan. Nek Prastiwi percaya aku dandan 2 jam kok ngangger dipupuri gogrok. Pupuri neh gogrok. Dialisi ndledek ayo. Wis angel kulite iki wis ngeriput wis. Dadi wong wedok wis nggone ndi-ndi nggawa bel. Lah apa? Ting klindring. Ya ora dereng kok Bu Prastuti cantik kok. Alah kok karo melet kowe? Karo melet yo. Ora ya Bu, ora. Oh wae ayo. Asli karo melet. Kowe ngenyek wae. Ngenyek kowe ora. Dadi cicil wong cilaka ngene. Ah iya kok. So aku ora nang. Oke, ayo melet meneh karo. Sapa lho aku ora ngalem kok karo melet ki ngece. Melet piye? Turunan kadal apa piye kok? Iya. Yo, Liwung mangga diaturake. Yo, ayo yo. Ayo melu edan kowe. Lah aku dhewe. Piye le
edan piye? Ayo gelang sing bapakmu itu obah-obahke sing gedhe. sing tuwa wewe wani jungklik-jungklik kok sing enom kok eman-eman. Lah aku nek jungklik-jungklik maut-maut Apane? Hah? Aku wani jungklik lho. Lho. Wani ta? Isih singset ta aku. Ha ta? Del. Singset ora aku. Aku gak komentar aku. Suwe-suwe ra kajen karo kowe kok. Dadul-dadul dising des. Iya, ya wis ben ora apa-apa. Ha iya, ya kudu nek Tatin ki melu obah dadine Prastiwi ki ora obah ijen. Lah aku wis obah lho. Kuwi yo. Domongi kuwi, domongi. Obah nek dong turu. Nek panggung ra obah. Heeh, meneng wae ora. Iya ya obah. Ya. Aku diwarai to, Bu. Ya, aja tak warai no. Alah cah kok ayune kaya ngono. Persis karo aku Kakang Adi. Heeh. Ya, persis, heeh. Ayu ndi? Ora nek kowe jajan karo Prastiwi kaya Tatin kaya ngempit kendil. Kok kendil lho? Kok Nek karo aku. Ya, mangga. Sabda pandita. Kayak lho. Oh, disawer kok. Sawer, Bu. Oleh-olehan. Nuwun ya, Pak. Besok meneh. Seneng aku nek ana wong seneng nyawer. Ah iya. Ane le nganggo lendang ki ora sing apik. Lendang ki cukup dikapit kok dadak dinggo nang ngene-ngene iki barang iki ngopo? Pamrih lho, manis manis kene tak sabet sisan. Piye iki? Apa ora oleh. Kita iki anu kok ungkapan kemarahan Prastiwi iki dilepaske nggon pas pentas. Iya. Ya ora apa-apa. Wanine nek ning kene. Iya. Kita ana sesuk nang ngebis tak sia-sia tenan kok. Arep tak kapake. Guys pokoke manut aku kok ya. Sesuk anggere ana sinden omong karo aku muni mandek sik pipis. Ora ana mandek-mandekan aku. Tak uyuh ke ngarepmu. Betul, Bu. Betul. Betul cengelmu kuwi kok. Lah iyalah. Lah kepoyo kok ora diandeke ya di. Ayo ben. Ngono wae. Aku ora ngajar kok karo aku kok ngopo. Sajake Mas seneng nek duyuhi kok kuwi. Sesuk ana dalang klebus. Aku sangu kembang api ya apa. Lah ngopo? Aduh, asu meti kembang api. Dor. Aneh pertik. Oh alah. Prastiwi. Jan mongko kaya ngono. Sunek mati sing mlebu swarga ming gelungane tok.
Yo, mangga. Sabda. Lah piye? Arep meneh, Pak Bambang meneh. Ora wis ndameng dinyek. Kuwi mau didom wong loro amplope mau. Sing dienggo tak keke. Ora tok pek wae. Wis tak keke kok tampek-tampek. Ini kok apian dengare lah, bocah kok baguse kok ngene iki. Ben nang wae ora apa-apa ya. Tenan. Wis sinden. Gimana iki aku wis tak demes-demeske lho, Pak. Wis wangun doro. Wangun nggih. Wangun ning apa jenenge iki suarane tetep kaya kirek digebuki ngono kok. Kok kirek ya iki wis. Sing penting nak azu. Ya. Heeh nek kowe iki ora azu sak kirike barang. Azu, ayu. Iya, wah. Ayo kowe nganggo lendang ngene iki lho. Ha kuwi bener. Kuwi pancen pas kuwi tangane sing. Ngene to, demes ya. Iki fungsional lho nek nganggo lendang ngene iki ya engko nek kringeten ya nggo keringet nggo ngelap keringet, ngelap umbel kelek ya. Wangun tenan kok nek lagi kaput ya dionter-onter ngene iki. Iya. Kuwi jane sapa sing akal-akalan nganggo lendang iki sapa? Ibu Azu. Hah? Ibu Azu. Ibu Ayu kok Azu. Heeh. Ya ora apa-apa ya. Ya ben apik ya ana undak-undakane. Karo pase nek apa-apa dicacat, ana apike dicacat, elek ya dicacat. Wis sindeni wis berusaha lho iki ya modal padake tuku dhewe iki. Lah kok ora omong aku. Ha nek omong aku ora ana meneh nglendang nek kon guruki lendang tak guruki ya. Iya. Aja kuwatir sesuk kira-kira anu apa jenenge kebayake cacahe pira? Engko dijeret iki kebayake seragame sinden iki cacahe 15, Pak. Kok tak tuke lendang siji dipaske. Lho, lendang paske aja kuwatir. Tenane. Wah, wis to. Tenan lho. Tenan lho. Tenan aku ora gelut karo Mbak Tatin. Apa? Engko gelut karo Mbak Tatin. Lho, Tatin ora lendang, Tatine nek lendang ora wangun, korden. Dadi ngon kene iki dikon nyokot wesi. Cangkeme kon nyokot wesi terus nangkon. Ketek dibuka. Padahal cantik ya iki sinden sejati ya Mbak Tatin wangun tenan demes kok gorden padake ya. Engko diseneni, Mbak. Iya, iki mengeti utawa tasakuran sapa? Tasukuran Pak Haryono. Pak Haryono. SH terpilih sebagai Kepala Desa Kiritirta. Kepala piye? Ya. Kepala tengah Bapak Bundas. Kepala. Nggih, mustakanipun desa menika nggih kula ngaturaken sugeng apa ambal warsa dudu Dek. Derek Mangayu Bagyo. Derek Mangayu Bagyo. Pak Haryono, mugi-mugi amanah nggih Pak. Mengke saged mempersatukan kulawarga sedaya. Nggih, mengke ngurip-urip kesenian wonten mriki. Mugi-mugi sedaya rezekinipun nggih saged lancar, bersatu, rukun, sayuk-sayuk, eman-eman. Ayo, pun tinggi mawon mboten sak rasa do repot wong kula niku ngrasake suarane we mumet ndasku kok. Iya, sayuk. Donga sinden ki mandi yo jarene. Sapa sing ngomong? Donga sinden jarene mandi. Donga sinden ki nek bahasane apik wong bahasamu ting pleketot ngono kok. Kan tulus dari hati, lubuk hati yang paling dalam. Heeh, wah apik tenan. Ya, iki sing maringi hiburan Pak Joko. Nggih, Pak Joko. Sik pundi to? Nah, goleki dhewe kok. Pak Joko. Jokondo-kondo.
Pak Joko kula wonten mriki. Ajeng nyanyi kalih kula mboten. Alah 20.000 mawon. 20.000. Iya, kok leme ngecer banget 20.000. Iya. Pak Joko kok nyawer kok 20.000 Pak Joko. Iya, piyayi pemborong kuwi. Iya. Pemborong napa? Ya werna-werna kok apa-apa. Aku arep di semen apa piye? Oh ya acul di semen kapian akune. Mbok menawa sesuk ana monumen sinden kuwi wis sesuk nek rasah dipendem terus dicor. Oh dicicil ket saiki ya. Nembang apa sa? Wau wonten pamundutan wae sik wonten pantun-pantun wae nyuwun napa? Oh iya iki apa? Salam sobat ngebiar saking kagem Mbak Elisa. Iya. Salam kembali. Gubuk asmara. Gubuk asmara. Sajake karo kowe wis nganti kedanan iki saiki. Lah kok kedanan? Sari manis gula aren. Senyum kamu manis lebih manis dari yang kemarin. Terus beli itik di pasar Gombong. Kamu cantik enggak sombong. Wow, makasih. Aduh. Wahyu Mahkota Rama. Apa? Dengar pantun kamu aku terkesima. Alap-alap Surti Kanti. Oh, apa meneh kowe? Aku jadi jatuh hati. Apik tenan. Bagong dadi ratu. Hah? Apa? Lakon wayang. Piye pasenoke? Ora iso kowe. Angel pantun iya. Ayo dibawani. Iya. Nyingkar nyingkur. Oh, suarane nek gelem nembang ora teng pletot ana. Iya. Matur suwun. Cah iki ngopo kok iya? Lambene nek omong kok isih kaku nek nembang kok iso lurus. Iya. Wiwitane nyingkar nyingkur. Derek Mangayu Bagyo terpilihnya Pak Haryono terpilih jadi Kades Giritirto Purwosari. Nyuwun lagu Liwung Mbak Prastiwi dan Mbak Tatin. Oh iya. Saking kula Aibda Totok Samsat Gunung Kidul. Wah, lagi katur dumateng sedaya pamirsa TNI Polri yang kompak. Ya, matur sembah nuwun. Ana ditin. Ya. Aja dewah-wah engko ndak sing arep nembang liwung kuwi gali-galining sinden. Sing nguasai Ngayu Jakarta wilayah kidul. Iya. Ya. Lingsem yen ke mutan Neno lelampahan kang kapuri tresno tulus nadyan ning gubuk asmara. Ya, mangga. Yen liwat. Ayo engko le joget lendange digunakake. Carane piye? Ngene. Ya, engko dijajal. Kudune ya nonton jogetan Gambyong ki piye. Kok tak ajar karo Pak Tiwi. Pak Tiwi lo pinter ngene-ngene. Iya, ya kowe belajar joget barang karo tak jajale. Lho kaya rumahku kaya ngejak sinden kentir ta kemarin. Ya ora apa-apa. Urung diwiwiti gamelane kok wis jendil-jendil. Ya, mangga. Ya. Yen liwat aku kelingan.
lelone cedetan sajroning ati Oh kumat. Malih napa mboten napa sampun duwuk. Kumat no. Iya. Mau dinggoni lendang sore medun panggung mau apik suarane bar sing. Iya, karang ya wis ora iso nyimpen watake kok ya. Watake keras ki ya wis keras ngono kuwi. Ning apik kowe le juga wis gelem nganggo lendang tok kipat-kipatke wis apik. Apik to, Pak? Apik. Cah berbakat patake aku kene. Berbakat dadi apa wis aku tak takon? Berbakat dadi apa ya? Waranggana. Ah, kene mung waranggana, alah dene sekolah dhuwur-dhuwur S2 ming nyinden. Nyinden i waranggana ki kuwi high class ya pemikirane aja baen-baen. Maksude piye maksude? Pemikirane dhuwur, ledek, sinden kuwi iki ora sebaene wong. Ledek kok ledes. Ledek. Ledek, sinden, waranggana. Kuwi artine wong sing iso menganggit kuwi lho pantun-pantun kuwi. Tembang syair. Tembang syair. Iya. Gandeng aku ra iso ya berarti aku le pedo. Lah kok kowe ora kepengin kerja ning kantor? Ngono. Kan kowe S2 psikologi kuwi coba
daftarke none Pak Joko kowe ditampa. Cenane Pak Joko. Pak kula ngelamar sakniki ditampa mboten. Ning nglamar tresno. Lho. Oh, caedian. Teng-teng. Iya. Nggih mboten niki saking tresnane Pasena. Tresno kula kalih budaya Jawa ikine. Nggih, tresnane budaya Jawa nganti S2-ne minggu titel nyinden wis ora apa-apa. Ya. Ning arang-arang sinden S2 iki arang-arang. Ya, ya kowe kudu bangga. Arep psikologi jane ya ndur psikologimu arep tok nggo ngopo ngono lho. Lho, nggih mengke nggih sekolah melih kan sampun mengke nek wonten sinden S3. Wah, dalange sing napa ora gleleng. Sindene S3 padake ngono. Kowe arep ngonekke aku to? Kowe arep ngonek aku sindene dokter dalange lulusan SMKI meng arep ngono to? Sing bayari sapa? Sing iya. bayari S3 yo lulusan SMKI ning iso bayari ning bos kan yo gleleng. Nah iya. Ngono lho, tetep dadi ndasku. Ngono. Ndasmu piye? Bangga yo kepala. Dadi ndas dadi pengarepku. Ndas SMKI buntute brutune dokter. Kan gleleng. Iya. Ya wis matur nuwun. Matur simpan nuwun Mbak nggih, Elisa. sedaya mawon. Ya. Tut kaca, dengkulmu mlocot. Ngawur to. Anu, sawa maksude bapakne. Bapakne Ndara Garkaca Ndara Werkudara. Ya. Kae bapak le ngerere karo Ndara Werkudara kok ndak dikira awak dhewe lirwaing kewajiban. Ya melu-melu dijugarke le tapa. Ndara Werkudara kok tapa sing digayuh apa? Ayo. Dukane mangko. Heeh, ya Kang yo. Ya. Janing yaning kaloka kati langit mambang pangdepasulan upamaneka Lintang toya kusuma yana sumawur mangus wong ngamrengeng ati karunaning kaswase
Mubeng minger leh kula ngupaya sampeyan pinanggihipun wonten ing mriki. Ndara Werkudara nedheng lampah tapa brata Den. Enten apa sing digayuh napa kepareng abdipun Semar nyadong dawuh? Nggih Ndara. Dipun antu-antu ingkang rayi Ndara Janaka kundur wonten ing kasatyan Madukara. Nggih Den. Mila kula aturi jugar anggenipun lampah tapa, monggo kula dherekaken kundur. Nek tapa mboten wonten gegayuhane niku ya wis muspra tanpa guna ya, Gong. Heeh. Monggo Gus kula dherekaken tapa. Lho. Anu kondul supados samangke padhang lampanipun ingkang rayipun Ndara Janaka. Nek sampean mboten kersa jugar ajeng pinten sasi pinten taun melih lelaku tapa brata kaya ngoten niku Gus Ndara Werkudara. Permara mangos wamyong ambrang kadi karunaning kaswase yen aneng marga malalat tumiring sang kandha wastrat maja leng-leng lalu mangulati nalika semanten datan Graita ingkang tumedhak Madyapada nenggih Sang Hyang Pikula Narada anyarengi lumaraping Wahyu Widayat manjing angganing Dyan Werkudara dadosaken kagiat kadrawekasan nenggih Sang Bratasena wau Permara remangos wamyong ambrang Pandhita kang gnarawangsit pindha kombang ngajabing madu sarining tawang susuh angin ngendi nggone merkencong warudayong pak pong Bu bolong kali codhe sapa sing gawe Werkudara aja kaget ulun ingkang prapta perpekawan jeneng kita nggone laku tapa brata jugara ya nggih Jugara nggon kita laku tapa brata sayektine apa ingkang kita jangka wis kasembadan tumedhaking Wahyu Widayat wis manjing angganing kita kula Bratasena nanging kita kudu ngerti kepacuh ingkang ora kena diterjang ya kuwi kita ora kena caketan kalawan sawijining wanita nadyan kuwi garwanira piyambak dhewe ora kena caketan kalawan wanita suwene 40 dina 40 bengi. Lamun kita nerak pacak terajang perbatang aja nganti ngluputake marang panguwasaning para dewa yen ta wahyu oncat saka angga kita kulup Werkudara. Jugara nggon kita semedi nggih dewa wis matedhake anugrahan tumrap jeneng kita kulup Bratasena nggih.
Semareka den prayitna semurire seka balik titiyani gandayani trisanya purnama sasi pripun Ndara napa sing manggayo wis kasembadan Narada wis tumedhak wonten ing Madyapada paring dawuh kathah-kathah ampun tumuli kendel kemawon pun kelakon penjangkane kok isih kendelan niku pripun Ndara Dipol kula wonten dawuh lha kok dadi kuwi tekan kene diutus supados ngupaya tindakipun Ndara Werkudara wah nadyan jroning nglakoni tapa brata nanging cetha ngendikane Narada kakekku wis paring dawuh kelawan aku syukur Den jebul sampeyan nglakoni tapa menika duwe penjangka tumedhak ing kanugrahan ingkang sampun panjenengan mapan angganipun Ndara Werkudara mugi sanggeta mimbuhi kekiyatan lahir batos sampeyan ning aja lali lho Ndara kanugrahane wis teka kanugrahane wis tiba niku pacobane mesti bareng karo kanugrahan Ndara waduh polio titiyani gandayani trisanya Jangkan sing langit kelap-kelap katon lir kincanging aris risang mawe gandrung sabaran katul wukir moyak mayiki Werkudara kala durgangsa ya mlayu-mlayu eneng wigati apa ora dalah tak rewangi adus keringet mung merga saka kepengin kelakon penjangkaku nggonku gayuh kanugrahan Wahyu Widayat. Rayune Wahyu Widayat ing binujung Kanjeng Ibu Pandya Betari Durga. Dawes padake ilang manjing ana ing anggamu Werkudara. Ayo, ora ketang sethithik aku cipratana dayaning Wahyu luwih-luwih. Kowe gelem manehake Wahyu kelawan aku. Jaluk ijol apa bakal tak turuti ora jamak ing atase Wahyu dijaluk Wahyu mampan angganing Werkudara ora saka karepku nanging saka parenging Wahyu Widayat yen kowe kepengin jaluk Wahyu Widayat bedan dhisik dadane Werkudara Wahyu bakal loncat kowe bakal menang ukup Wahyu wah cokot janggamu para maju kala durgangsa
Kanjeng Ibu, kala Durgangsa piye? Mboten ana menawi Wayu Hidayat mapan angganipun Werkudara. Kula suwun mboten dipun paringaken. Kula ayun-ayunan yudha kaliyan pun Werkudara nanging sepinten kegiatan kula. Mboten monggo pulya mengsah Werkudara Ibu, kula nyuwun senjata pitulung. Tumbak kenceng pat-pat Werkudara banggamu sepira ayo tandinga nombok Nikala Durgangsa Werkudara. Tobat iki kaya Kakang Semar ya. Bekti kula Kakang. Ah, tak tampa Durga arep ngopo? Oh, ya ini kok kekablak. Kowe arep ngopo? Bantu kalian anak kula kala Durgangsa. Nggone kepengin kedulungan Wayu Hidayat. Nyatanipun mapan angganipun Werkudara badhe kula suwun Lah nek kowe mbelani anakmu, aku mbelani bendaraku. Nek kowe arep njaluk Wayu Hidayat sing wis mapan angganing Ndara Werkudara. Langka ana dhisik batange Semar Badranaya patobat kula mboten wantun nek ora wani bali. Wangsul pitus pundi Kakang? Ah bali ora bali mungsuhmu aku wae. Nggih Kakang nggih. Gus awi kondur bali wi kula diutus keng Rayi Ndara Janaka wigatine kinen ngupaya sampeyan lah niki gandeng wis ketemu sampeyan napa sing digayuh wis kelakon napa mboten prayogi nek kondur teng kasatriyan. Wah yo dipol aku manut ning saderenge sampeyan kondur teng Jodipati keparinge para sepuh sampeyan kudu njujug teng Madukara. Ana wigati apa? Mengke sampeyan prisa piyambak teng mriku.
Seno semebang wangarono katinetraning uga rapuh sataning kokelo ring kanikara saketar kene donga engkong ler bawa sing pene panca Tepetoke ngayam mono mrak manguwing bagakan Jlampruk jumbuhake kelawan atur Semar nggone utus supaya goleki lawan aku nggonku nglakoni tapa brata dina samengko kadangmu aku wis tekan oleh Madukara apa wigatine Koko Prabu kados pundi Yayi Arjuna tumuli prasaja kelawan kadangmu manenggak apa ingkang dadi kekarepaning Siadi kelawan garwamu iya Janaka kuwi luwih prayoga Gusti jane kowe iki nendi Werkudara wah dudu perkaramu aku nendi sing wigati lungaku ora mung nuruti karo krenteking ati nggonku rupyan sarta seneng-seneng napakake kamulyane anak putu lho napakake kamulyane anak putu tegese aku nggayuh kanugrahan syukur Yayi yen to pancen kaya mengkono tegese lungane Siadi Saka Jodipati mau ora mung lunga nuruti kelawan kekarepaning ati ingkang tundhone ora ana bebathene wah iya Kakang Mas mugi andadosna ing kawuningan dinten sakmangke sampun anyaketi miwah sampun titi mangsa kala anekani anggenipun ingkang rayi nggadahi inggih menika anggen kula badhe anyirami dhateng Yayi Wara Sembadra ingkang sampun dungkap Sabta Candra supados sakmangke jejabang sageta lair kanthi rancak niring sambikala syukur yen to pancen mengkono aku melu seneng namung mugi andadosna ing kawuningan Kakang Mas yo piye mboten lega raosipun Wara Sembadra nalika semanten munjuk atur kelawan ingkang rayi bilih tata upacara siraman ingkang badhe kula lampahi wonten ing Madukara menika keparingipun ingkang rayipun Wara Sembadra sanes kula ingkang kedah anyirami dhateng anak kula ingkang kinandhut dening pun Wara Sembadra nanging panyuwunipun jejabang namung paduka Kakang Mas ingkang kedah nyirami upacara siramanipun Wara Sembadra Kakang Mas Pramara mangos wamyong ambrangangen kati karunaning kaswase dosang gondo astrat mojo leng-leng lalu mangulati surya mangrangsang tumaratap penggalih sang Werkudara Dupi medhanget aturipun ingkang rayi Panangapandhawa Raden Pamadya bilih Yayi Wara Sembadra kinenanyi rami ingkang loka ing Jodipati nalika semanten emut pitungkasipun ingkang pikula narada bilih sawetawis sang Werkudara anggenipun sus pikantuk kanugrahan wahyu widayat boten kenging caketan kan wanita parandening mangke wonten pamothaipun ingkang rayi Yayi Wara Sembadra bilih sang Werkudara kinenanyi rami ingkang rayi sang loro ireng mila kodheng sutaning galih amung gereng-gereng datan mobah datan musik mangkah anggro sesumbar lindho bumi kuncing kumaludha guntur ketup
Wah. Wonten menapa Kakang Mas? Dene Paduka mboten paring dawuh tumuli amung gereng-gereng kados mekaten. Werkudara eneng apa Yayi? Lah kok si Adi ora tumuli ngleksanani apa kang dadi panyuwune adimu sakloron? Werkudara eneng apa? Mara gage matur marangipun Kakang Yayi. Werkudara eneng apa? Ming dijaluki tulung supaya njamasi lawan adiku sakloron. Lah kok si Adi sajake ora rena penggalihe. Wah, Dipol. Kula. Lah kok dadi kaya mengkene kahanane. Monggo pitungkase Narada kakekku. Sawise aku entuk kanugrahan ora kena caket kalian wanita nadyan kuwi bojoku dhewe. Nanging kena ngopo aku mbok adepake marang perkara ingkang abot kaya mengkene. Kakang Mas teka mekaten pangandika Paduka Kakang Mas. Yayi Werkudara teka mengkono aturing si Adi. Werkudara Kresna kakangku piye? Aku percaya lamun si Adi nggone ninggal kasatriyan Jodipati laku tapa mau satemene napake kelawan mulyaning lair lan batinmu, luwih-luwih napake kelawan anak putumu. Ning si Adi kudu eling anake Janaka kuwi rak ya anakmu to. Lah upama ana apa-apa mengko mesti wae tumiba marang atmajamu dhewe ya kuwi atmajaning si Arjuna. Werkudara. Ora jeneng pun kakang kuwi nganti ngemis kelawan si Adi. Ning mbok yo kelingan. Apa kira-kira si Adi luwih abot kamulyaning diri pribadi timbangane kamulyaning Pandhawa. Mongko laire jabang bayi saka gua garbaning adhiku loro ireng mau yen pancen wuta lair lan batine. Tegese kuwi dadi kamulyaning para Pandhawa. Apa kira-kira si Adi nyumurupi mentala weruh yen to kananing jabang bayi mau ana ciri gedheke merga si Adi ora nuruti karepaning Kala Sembadra. Werkudara. Jlamprung Kakang Mas wonten dawuh. Baladewa ana apa Yayi? Kresna. Baladewa apa Dimas? Piye Werkudara? Apa penjaluke Wara Sembadra bakal tak turuti. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dening Paduka Kakang Mas kepareng nuruti pamuthaipun ngrahipun lara ireng. Ning aku njaluk disekseni. Disekseni perkara apa Werkudara? Aku nyirami karo Sembadra. Janaka tak jaluk ikhlas lahir batine, ikhlas perkawis menapa. Sesuk jabang bayi iki yen lair. Wah. Lair kuwi dadi anakmu ning batin anake Werkudara, tetep dadi anake Werkudara, Jlamprung. Koko Prabu kados pundi? Werkudara lah kok werna-werna panjaluking si Adi ngelingana yen to iki putrane kadangmu Yayi Janaka ingkang sepisanan. Kaya ngapa bombong-bombonge wong tuwa yen to duwe anak ingkang sepisan. Werkudara. Janjane kowe iki ngapa to Gusti Werkudara iki jane ngapa? Werkudara kuwi wis duwe anak Gatotkaca mongko ya gagah pideksa, iso dindelake. Lan iso miku dur mendem jero karo wong tuwa. Lah kok adine lanang arep duwe anak siji wae lah kok ditembung ki karepe piye? Nuwun sewu Kakang Prabu, Kakang Prabu Punta, Kakang Prabu Ndarawati apa dene Kakang Prabu Baladewa. Kanjeng paran piye? Sembadra. Yen saka pangiraku apa kang dadi panmundhuting Kakang Mas Werkudara mau kepara ora aneh, lire ora aneh kepiye? Njumbuhake kelawan kondange Pandhawa kuwi antiga sak petarangan. Yen to pecah siji kabeh mbelani pecah, yen to mukti siji kabeh ngrasakake. Turta wis kondang kaluka yen to anake Janaka ya anake Werkudara putraning Kaka Prabu Punta ya putramu. Semono uga putraning Kakang Mas Jodipati ya putramu ora keliya. Yen wing perkara kaya ngono wae padha dianggur gejegan banjur apa ya klakon pangarep-areping atiku nggonku iso disirami dening Kakang Panenggak. Banjur keparengi Nyai Wara Sembadra.
Mbok ya wis ora apa-apa wong nyatane. Upama anak iki sesuk lair winengku putra dening Kakang Panenggak. Kanjeng Paran ya isih iso nyawang tur ya isih iso ngudang kaya ngono kok dianggo perkara to Kanjeng Paran. Kakang Mas, menawi telung mekaten panjenenganipun Maduka Kakang Mas, kula namung sendika ndederek Kresna kakangku. Piye? Baladewa, ya piye? Dadi pasuksen. Yen bocah iki sesuk lair lanang, aku sing bakal mengko anak sarta tak anggap dadi anakku dhewe. Lan batin tetep anake Werkudara. Ya, wis Werkudara sakaremu, ya Werkudara sakaremu. Wah, brintik. Ana dawuh apa Kakang Jodipati? Ayo, tak kanthi ning mburi tak sirami supaya ndang gancar nggon mung lairake jabang bayi. Hermawar pitung jembangan mesti nawisake dening para abdi Madukara. Nalika semanten Sang Dyah Ayu Wara Sembadra sigra lukar busana ngagem busana sarwa seta. Siniraman dening Sang Werkudara wiwit saka pasunduran nganti jejempol sikil urut datan wonten ingkang jijir. Nalika semanten kelaning jagat gawaning para dewa. Dupi siniraman dening Sang Werkudara kaya ginege wancine ginelak mangsane lairing punang jabang bayi. Ingkang sekawit Sapta Candra kaya anut kedheping netra. Sapta nalika semanten ngancik dadi 8 ngancik dadi 9 sangang sasi 10 dina Biak Gumbalagiri lair ponang jabang bayi jalu pekik warnane kaget Sang Yawara Sepuh. Apa sing tak kandhake mbok menawa wis dadi keparenging Jawata dewa wis krungu harus sumpahe Werkudara bayi lair saka garbaning brintik wujude lanang. Wah, jlamprung Puntadewa Kresna Baladewa aja padha kogel kagelan atine bocah iki tetep dadi anake Werkudara. Kaya ana daya ingkang tumanduk angganing Sang Jejabang. Dupi Sang Werkudara paring dawuh bilih menika ingkang putra Mijil Wahyu Widayat manjing angganing Sang Jejabang atmajaning Sang Werkudara. Apa sing tak kandhake ndak rewangi nuku pirang-pirang sasi nggonku tapa ning tengahing alas. Aku entuk kanugrahan nanging tinemune bareng aku ngucap yen to bocah iki dadi anakku. Jumbuh karo apa sing tak rasa sarta ingkang tak lakoni sarta tak prihatinake ya kuwi anak putuku Wahyu manjing angganing bocah iki. Mula seksen ana jagat saisine gandeng iki anakku ndak paringi pusaka asma Raden Bimanyu ya Raden Bima Manyu.
Menapa ing sampun paduka dawuhaken kula namung ndederek. Iya Dimas pun Kakang nekseni. Ya Werkudara pun Kakang go nekseni. Ya Werkudara. Raden Bimanyu jumbuh kalau jenenge wong tuane. Ya kuwi Raden Bima. Wah, ya kula nuwun kula ingkang sowan kula nuwun. Kula nuwun kok kaya wong banyaki. Ngapunten to, Den. Ana apa, Petruk? Matur Ndara Janaka. Putrane sinten iki? Anakku Petruk, anakku. Ya wis ora sarebutan. Anake sapa? Anakku. Kok kaya Ndara Janaka? Iki lair saka garbaning Sembadra Petruk. Wah, juragan anyar. Lah ndelok pasuryane kaya ngono kuwi sok umur 2 taun wis iso ngidoni aku pisan. Kaya Legianas bagus ning wah. Namine Bimanyu. Iya. Petruk eneng apa? Matur Ndara Janaka. Ana wigati apa? Jawi geger eneng apa? Nalindring Plangkawati Prabu Jaya Murcita nguwuh kepengin garwa ingkang garwa inggih menika pun Dewara Sembadra. Wah, Petruk metu jaba. Aku tak cukup ora iki. Wih, Petruk tak cukup ora? Aku ki mbayar apa to ya? Tenangan. Baru sadar ternyata selama ini kapusan. Sembadra ning apa? Lah kok dadi Abimanyu lah kok nangis ngroncang-roncang kaya ngono kuwi. Sembadra ning apa? Mbok dilelo-lelo dikudang kowe iki duwe anak kok meneng wae. Ya yen ning apa lah kok dadi kaya mengkono. Kang Prabu lah kok kaya ngene polahe Bimanyu. Monggo ndak sesepi ya ora gelem meneng. Malah saja enduwa-enduwa ora kepengin tak gendong iki piye. Mbok di miki wae pripun? Lha kowe kira neng kono. Neng kono sak penake dhewe ora. Mar. Lunga kowe iki wong tuwa matamu kuwi. Sorry ya, Pak. Sorry dongkul mlocot. Petruk dalem. Coba Bimanyu kuwi gendongen ning ati-ati lho, nggih. Susulna Werkudara nggone perang kae Petruk. Oh, nggih. Lah mengke nek keneng panah ora apa-apa, oh nggih. Nun sewu. Yo. Gagah sapa? Werkudara wis sapa? Nalindring Plangkawati Prabu Jaya Murcita. Wah, ora melek mripatmu kaya nagih Wara Sembadra.
Apa jagat kurang wong wadon? Entuk ora? Ora entuk mati dening aku. Mati kowe. Out. Ayo, gagal kaya ngopo? Mati kowe. Kamu. Ratu cilik wae kekuatane ngedap-edapi ngantem dadaku nganti sengkel ambek aku. Wah, cuwek kuku Pancanaka mangsa njaluka banyu. Mangke riyen, Den. Mangke riyen, Den. Niki Kang Putra nangis terus ngenten iki pripun? Wah, mbok kapake. Ora iso momong. Batur model apa? Kosek. Malah getah-getah wae ora apa-apa. Niku sing gawe nangis iku dudu kula. Ning panjenengan budal perang niku wau terus ndara sinten iki Bimanyu nangis dimi ibuke ra gelem ngroncal-ngroncal pengen medhun saka gendongan terus sinuwun Ndarawati dawuh kali kula Petruk Bimanyu gawanen Susana bapakne maju perang bapakne sapa bapakne bocah iki aku arep apa mboten napa-napa namung ken nyusulke niki ken gendong sampeyan. Cup niku bapak niku lho niku. Elek to bapak. Bagus bapak. Niki gampun. Wah, cah bagus tak gendong tak jak perang Bimanyu. Gendong dening Sang Werkudara nalika semanten kalaning jagat gawaning para dewa dupi den gendong dening Sang Werkudara grayah Sang Abimanyu ngupaya papan pernaing wujuding ibing nyesepi dhateng Kang Putra dupi nyandak payudaraning Sang Werkudara sigra den sesep dening Sang Abimanyu kalianing jagat gayaning para dewa temakat ngakopek payudaraning Sang Werkudara wau. Loh. Kok dadi mlentrong semua?